pasukan ingkang sekejo jadilan putra asta putra yo jadilan kaya hanya wiji yo kanca temene pirsani pasukan ingkang sekejo jadilan putra asta putra yo jadilan kaya hanya wiji Good.
Bakal yudha sang satriya tama tetep diikat Satya bela mangsa bela taingga Satya Prataruna kusumane bangsa Bakal yudha sang satriya tama tepi ingkang sopa prajurit Satya bela mangsa bela taingga Satya Prataruna kusumane bangsa sang satriya tama tetepi ingkang sumpah bela mangsa bela taingga Satya Prataruna kusumaning bangsa Ayo, ayo.
anyar iki mau. Anyar. Apa iki mau? Harapane anyar iki. Ya nek kaya awake dhewe kan ora mesti dijak Iya, latihan. Mergane ra dijak spel kok ya. Dadi ming manut wae melu. Ah, iya. Monggo, ayo. Ya. Apa, Cok? Sing penting iso mandek, mane ra iso mandek kok. Ah, sing penting enak rame. Sing penting ono reme. Apa kita? Ora. Ya, saya para rawuh para sedherek kang Putri menika Bapak Putri sampun sami dadi pramila dumateng para pamirsa Karsto Putri. Mbok pilih badhe ngersakaken lelagon nggih. Monggo saged sambetan kalian kanca-kanca kuda hasta budaya. Nggih, menawi enten ingkang ajeng nyuwun utawi mundhut lagu monggo Pak Bu. Nek ya nek iso mundhut. Anak iki mbuh iki. Sik diarep-arepke kuwi ya Pak Karangan. Sik. Hah? Heeh. Niki mau lali janjine jas mboten Bu? Heeh, abang to ya? Wes siap pokoknya. Biasanya bar dinyanyekke engko Mas. Heeh. Heeh, nggih. Iki enek request, Nduk. Napa Pak Mas? Tombo kangen. Tombo kangen, nggih. Saking Kalian katresnan sejati. Katresnan sejati. Nggih. Saking sinten niku? Saking Wisnu, Wisnu sapa? Wes mbuh. Sik tak tilikane. Oh, segoro madu. Iki Mas Wisnu nganu apa ya? Apa? Mas Wisnuku. Terus enek segoro madu. Heeh. Seger hone. Terus enek gundul-gundul pacul. Tenan kuwi? Iya. Lebah. Terus Wah ya, bener. yes, pokoknya ya mangke dipun pinangkani setunggal pokok setunggal. Ya, kanca paringi apa sih? Iki Jelas ya, mau Ibu Esek Pak Marji. Wis Ben dintenteni. lali olah iya. Wis dintenteni ya lho, wis Weh. diacung-acungi. Kuncung nih sih dicung-cungi menung. Mas Kuncung toh? Dene lali janjine sih Mas kae. Doni. Heeh. Wis wis janji engko ndak lali maran. 104 lagu ngono iki. Mriki Bu. Iya. Asik. Kuda hasta budaya. Parani. Jenengan mriki napa kula sing mriku? Iki biasanya kamu kok karo lintang asmara delok wae. Heeh. Iki wis nyerak-nyerak, Pak. Oh, Mau wis dirogo-rogoke. Oke, Sak lembar mata lagu. Oke. Umume iki wong nyawer ki sak lagu sak lembar ya. Ayo iya kok. Iki ngenyang iki. Ati cuil-cuil. Janjane kowe ning endi? Lagatmu. Gelagatmu manane janji. Ya oh ya Atiku sujono Gelisan karo barada liya Kowe gawa apa? Iya, oh asik-asik. Wes toh? Bro. Ya urung kok. Isih siji meneh ya. Kok tak dudukani karo ibuke mau. Wong Budi. kok senengane dong ngenyang. Janjane kowe ning Nggih. Wes rampung kayak iki. Lupa janjinya sudah dikasih. Yo ora sida lali ya. Ora sida lali. Napa lintang Apa? Lintang Asmara. Oh nggih. Heeh. Lintang Asmara. Tetep Dek ditagih. Doni, Om Doni, Mas Doni. Lintang astronot.
Nggih. Ya, abang-abang pertama, Nduk, iki. Sabar to, Sok. Kancane iki rong siap iki nyalini. Ora kamu ki ming grobobo siap-siap ngono. Jijal to? Heeh. Ben kancane iki gek ndang saset-saset ngono. Sat. Wis tuku mie ayam, Rung? Nah, iki nanti. Pirang Mas Kli? Oh, siap. Jos. Pun bubuk dereng? Rung bubuk. Wis bubuk rung. Sudah? Ya. Masih. Data Pro Audio Wibi Record. Mas Danang iki lho. Audio Sound. Oh enak tenan Mas. Oh ya. Rape nak balekke. Siapa nororati Lo. eling mati sing ati bisa
pinangkani Lintang Asmoro. Pripun Mas Tangsat? Oh, nggih. Oh ya, dilanglangi sik Mas. Monggo Mas Kencang. 3 2 1 kuda. Kok ora nesu to, Pak? Yuk. Oh ya, dindin rel. Ayo nyok. Ayo rel. Pagi-pagi mandi di laut, pagi-pagi mandi di laut, lihat orang berlari-lari, lihat orang berlari-lari. Bangsa kita letak kemong, bangsa kita letak kemong. Antepono kenyam pakaryo, antepono kenyam pakaryo. Jopina soka percaya lihat, jopina soka percaya lihat. Uturukun kenyam petrayan, uturukun kenyam petrayan. Semantem mereka mati, semantem mereka mati. Itu repeng kenyam kemanin, itu repeng kenyam kemanin. Ngapura tuntunan agama, ngapura tuntunan agama. Ikut tumindak kang utama, ikut tumindak kang utama. Yo rally dinding. Iya. Betul. Dadah. Saya bernyanyi ya Tuhan, memang sengaja buat menghibur hati yang luka. Ternyata saya ingat hati kita.
kulon yo ayu Kulon yo ayu. Tadi bang bodo aku Yuk. Selamat. Kendut. Ayo. Yuk. Kasih jalan. Yuk. Simpang lima kota Semarang Simpang lima kota Semarang Kota Mepak di Ponorogo Di hari menatap itu nanti sore yuk
Bagus. Nuwun ya Kang Sot. Rime pakem. Ya iyo. Hoda. Selamat kondur. Ayo ya, ayo. Ayo, ayo. Pasti setengah Bapak Mali Pak Marjina. Wis entek to? Bapak Putra ya? Langsung tali Jo. Hah? Oh isih siji. Walah, yes. Lagi ro yo. Berarti ki mau jadi tutup karo Lek Wagijo. Heeh, iki mau sing salah tetep Lek Jo iki mau. Iya. Heeh to. Ora. Mergane aku wong wedok, aku ora tau salah. Amen kecen nggone ning kono kae demi teben. Tinggal wae. Salahe urung turu. Aja mesake. Engko bali ndakne wadul karo mamak engko. Ora mamakne Aku mau dikali ngono. Ya, Mas, Kowe ngapa, Sep? apa? Bali ora, Sep? Deh. Ya wis pokoke sing sabar Lek. Nek kaya awake dhewe kok awake dhewe pomeng jenengan. Saiki ayo mangane kuwi jenengan kuwi sekarang ya urung sare. Kriki lenggah kriki. Ora tau turu ya. Blas. Jenengan iku mboten sare keng napa to? Mbok mikirke opo ngono. Nek mboten saged sare napa kula sik nyesare jenengan? Purun apa mboten? Tak gaweke kopi, kopine tak nai. Nah, iki
tetep iso nikmat tenan. Ingat, KHP Kudo Hasto Budaya. Yuk. Lira-lire ganti gawe. Tasih setunggal Bapak Malih. Langkung gayang, langkung seru. Oh ya.
lagi. Selamat rahayu, rahayu, rahayu sing nanggap, rahayu sing ditangkap. Woi, mulai dewe.